dahat kinapekten. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Panjenenganipun Ibu Anissa ingkang hamakili Bapak Rizky lan Ibu Nikita ingkang tuhu kinurmatan. Kanthi ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung, kula minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Muto sekalian Ibu Siti keparenga tumanggap atur menggah paring pangandikan pasrah calon temanten kampung ingkang sepisan kula minangka sesilih Bapak Muto sekalian dalah sedaya keluarga ngaturaken pambagya sugeng ing sarawuh panjenengan sependherek. Minangka duta sayangipun pasrah saking temanten kampung ingkang pindhalem wonten ing Tursino, Kecamatan Kemiri, Kabupaten Purworejo. Kaping kalih menggah salam taklim Bapak Rizky sekalian, lumantar panjenengan sampun katampi dawah sami-sami kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene menggah keplasing sedya panjenengan amasrahaken putra calon temanten kakung nun inggih Mas Bagus Muhammad Zainuddin ingkang badhe kadhawuhaken kalih Roro Fitra Ventia Karismaning Ardiva Putri. Bapak Ibu Muto sakeluarga hanampi kanthi suka gumbiraning manah. Mekaten ugi sedaya pisungsung lan umurape ingkang panjenengan paringaken. Bapak Muto sekalian hanampi kanthi ikhlasing manah. Mugi sedaya kalawau dados tanda talaning katresnan ing antawisipun calon temanten kekalih. Dalasan sedaya kulawarga. Mbok pilih samudayaning sampun satata samapta calon temanten kekalih tumunten badhe kaijabaken manut catataning agami Islam saha peradaban ingkang lumampah. Panyuwun Bapak Ibu Muto dalasan sakeluarga mugi panjenengan sakramunggan keparenga paring donga pangestu dumateng lampahing ijab lan dhawuhing putra temanten kekalih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sumrambah ing samudayanipun. Amin ya rabbal alamin. Ing wasana mbok pilih anggen kula matur saha hanampi mboten rena ing panggalih. Kula nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.